Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrofil anbiya'i wal mursalin wa ala sahbihi ajmain. Amma ba'du. Yuwen kalangan tujuh dibacakan para pini sepuh, para sesepuh piwaji sepuh. Ingkang tansah ngrumastuti dibacakan pemuyane ingkang taman ingkang satu atas pinungi. Sagung para panjenengan pangembatin praja Satya Negari ingkang pinangka dados pandan saha pandhawing para kawedasi ingkang sinuwun ing panghormatan. Dari para alim, para ulama, para kiai dalam para santri ingkang rinten kelawan dalem kedatang sasumanding kitab suci minangka wahyune ilahi. Satemah dados panuntun kiblat ing panembah ingkang sadusih luhur budi. Para tamu prawu kakung Sukawana putri ingkang bahagia lan mulya lan pantes lamun to sinten swarga. Engkau sepisan sumangga kula panjenengan sedherek tansah mujahaken terus puja puji syukur wonten ngasanipun Gusti Kang Hamur Bentumati. Didikati kalenggan punika saged makempal sarengan kanthi kawontenan rahayu wilujeng wonten alangan satunggal. Sholawat salam mugi tansah tutur dumateng junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ingkang sampun angasta kita saking zaman wonten dugi margine kautaman kanthi syariat agami Islam. Mugi kita sedaya minangka pandheripun tansah pikantos sahabatipun ngantos mangke wonten ing yaumul qiyamah. Amin amin ya rabbal alamin. Sagunge marang kemarang maraswan wonten ing arswah sami. Kula sakandang saking paguyuban Campursari Larasati. Ijil saking Laldian Sidorejo Tirtamaya. Diningkang prangsani pemuda kula semua Bapak Suyatno. Rikalegan punika aku didhawuh saking ingkang hamangku ganti niki Bapak Marmo SPD silang Ibu Arini Suprayogi wonten ing lingkungan Sangga Pucungan Sidorejo Tirtamaya. Niki kagungan dhatihana tepitar maring Asepuh Mahargya Suto Amiko Siri. Putri kinasih punika paring kusuk asma Mbak Ala Ari Marmoyo dinikan sampun dawuh jinaturawi kalian Mas Agus Setiawan tanoyo panjenengan saking keluarga ke Bapak Suryono almarhum Ibu Marni ingkang mijil saking Burat Banyu Desa Penggu Nawangan Pacitan. Nyuwun tambahi iki donga pangestu mugi kasebatan sedya para madya dugi wasana mangki kacet saking Bapak Marmo sekeluarga. Madya rahayu wilujeng boten-boten pambengan setunggal menapa. Saperangan yen tambahi pangestu mugi pinanganten sekalian anggenipun ing mangke badhe hagebyur wonten ing madyaning bebrayan agung saged kalis ing sami kawalan keluarga ingkang sakinah mawaddah lan warahmah. Amin amin ya rabbal alamin. Sagunge para tamu janganipun kata-kata Larasati Campursari sinaraya kata para widiwati pareng pitepangan setunggal Bapak sawiji kalenggahan dinten punika ingkang sepisan mijil saking Baturan Lawonogiri wonten Dimas Nadia kemarin sedang saking Badan. Kabupaten Pacitan, Ayah Dek Anggita, kita harus dengan saking Palagahan.